Eh? Ini qaulul lisihatil hadisi. Lisihatil hadisi. Mu ini gitu. Anu piana. Oh niku. Lisihatil hadisi karena ana hadis sahih bihi kang nerangake wal asru ya salatul wusta. Ini kan ada perselisihan mengenai salat wusta. Niku janjane salat asar nopo subuh, masing-masing punya argumen. Yang mengatakan itu salat subuh ada argumennya, begitu pula salat asar. Karena biasa perkara nek utama niku gawe rebutan gitu nggih. Jadi salat wusta niku kan salat sing paling utama. Jadi direbutan. Bi annal asra tegese kelan sak temene salat asar. Wa ya asar iku as-shalatul wusta. Salat sing tengah-tengah. Artinya yang dimaksud dengan bahwasanya salat asar itu salat wusta. Berarti nek salat asar salat wusta, ya salat asar sing paling utama nilainya dibanding salat zuhur, subuh, maghrib, isya. Ini nek tafsiri salat wusta niku salat subuh, berarti salat subuh sing paling utama daripada zuhur, asar, maghrib, isya. Hanya dua niki, nek ora subuh ya asar. Wala'duhu utawi lafali hadis iku syahaduna ani sholatil wusta sholatil asri. Syahaduna padha nunggulake sapa wong kafir ing ingsun ani sholatil wusta saking lakoni salat wusta. Sholatil asri ya salat asar. Ana hadis sahih gara-gara aku ngurusi wong kafir sing jare kejak perang, sing jare ngancam, sehingga aku mempersiapkan ancaman untuk menghadapi ancaman sapi turuti. Akhirnya aku kedodoran kedodoran untuk melakukan sholat wusta. Wis meh wae kendaraan waktu meh maghrib nggih sempat sholat napa asar. Lah sholatil wusta hadis niki anis sholatil wusta sholatil asri dibadali cara tertib dadi badal ngeten iki sholat asri ya sholat asar badal napa kang saya mana itu yang saya senani ngucap budal nek kan dua terbunuh ayo dipaksa kita saya betul no. Kok ae loro iki sebenarnya salah siji. Rasa pakai. Betul kul mingkul kok belat mingkul loh. Niki salat wusta niku salat asar. Berarti nek ndelok hadis niki Nabi dengan nanti kok wah gara-gara aku ngurusi wong kafir ancamane harus mempersiapkan perang strategi aku meh wae kelangan sholat wusta niku sholat asar ditafsir Nabi lanten niki yang mendukung bahwasanya as-sholatul wusta ya sholatul asri. Sebab melakukan sholat asar itu ya abot buat wa madhabus syafi'i utai madhabi Imam Syafi'i iku isba'ul hadisi manut hadis fasara mongko dadi apa hadis iku madhaban dadi madhab laut Imam Syafi'i. Nah sedangkan madhab Imam Syafi'i niku Imam Syafi'i niku nate ngendika isba'ul hadis madhabi. Madhab-madhab lain ini nggih wonten.
Madhab Maliki juga berarti intinya barometer yang jadi cikal bakal pemikiran madhab papat niku tetap mengekor pada Quran dan hadis. Sekarang kalau niku Imam Malik tambah dengan Imam Abu Hanifah, kalau Imam Syafi'i ngoten senada, kalau pemikiranku kok berseberangan dengan hadis sahih, maka kalahkanlah pemikiranku. Niku tegas Imam Syafi'i juga gitu. Ternyata istihad atau pemikiran kok berseberangan karo hadis sahih. Misalnya sak awake dhewe nemokno keterangan Imam Syafi'i terus awake dhewe nemokno hadis sahih. Ternyata kok berseberangan. Sing kok butuh hadis sahih. Niku harus kita pegang, ingat-ingat. Niku mapal Imam Syafi'i. Dan mula dhewe madhab Imam Syafi'i niku ibaul hadis. Manut hadis wa fasara madhaban lahu. Oleh sebab itu hadis niku manut hadis niku madhab Imam Syafi'i. Nek wis ngono berarti salat wusta menurut madhab Syafi'i, pemikiran Imam Syafi'i niku nggih salat apa asar. Paham ya? Wala yuqalu lan ora kena dingendikano apa fil mas'alati iku tetep ing dalam iki masalah, iku tetep ing dalam masalah qolani utawi rong pendapat. Dan kalau sudah mengikuti mazhab Syafi'i tidak boleh dikatakan bahwasanya oh ada khilaf. Tidak, mazhab Syafi'i tidak ada khilaf untuk menentukan salatul wusta, salat asar itu jelas. Menurut Ibnu Fathul Mu'in wal asru ya as-salatul wusta. Cuma di atas tas kemarin niku enten sing ngandakno salat wusta niku salat subuh dengan dalil niku hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin, sebab itla kunuta illa bis subhi. Kunut itu hanya terdapat pada salat subuh, mergo kunut qanitin di maknane kunut ora khusyuk. Nek mazhab Syafi'i di maknane khusyuk. Kata wa yadullu lan nutumna lahu maring bi annal asra huwa as-salatul wusta mau. Aidan halimah li apa qiraatu Aisyah radhiyallahu anha. Ulai maca de Aisyah radhiyallahu anha. Wa in kana senajan ana apa qiraah iku syaddan gak sesuai aturan kaidah Arab. Hafidhu ala sholawati was sholatil wusta sholatil asri. Hafidhu njogo sapa sira kabeh ala sholawati ngatasi pira-pira salat was sholatil wusta lan salat wusta. Sholatil asri ya salat asar. Niku qiraah sing syad yang membacanya di Dewi Aisyah, dan gara-gara beliau baca wassalatil wusta sholatil asri dengan ayat hafidhu ala sholawati, itu akhirnya apa? Sholat wusta ditafsiri sholat asar. Kama faya nggih boleh mbok diwaca ini. Kama istadaruhu ay at-tartibul madkur. Wa inna ma fadlu. Ini dereng ini. Wa inna ma fadlu an pestine ngutamaake sapa ulama. Jama'at as-subhi. Ing jamaah dalam salat subuh. Wal isya'i lan salat isya. Li annaha karena saat temen jamaah dalam salat subuh dan salat isya, jadi anak saat temen jamaah fima dalam salat subuh dan salat isya, iku asyak perlu abot rasanya. Niki janjane salat wusta niku nggih salat asar.
Berarti sholat asar niku lebih utama dibanding daripada sholat maghrib, asar, isya, subuh, duhur. Niku nek berbicara kahanan atau dadi sholat itu sendiri, wujudnya sholat. Sekarang kalau kita bicara tentang jamaah wis beda meneh, bicara tentang jamaah wis beda meneh. Wa inna ma fadlu jama'ata subhi wal isya'i. Nek bicara soal jamaah sing paling utama jamaah subuh karo isya ora asar. Nek bicara jamaahnya sing paling utama subuh karo isya. Nek bicara salat sing paling utama asar. Kok iso subuh isya sing paling utama li anna fihi ma asyak. Karena jamaah sholat subuh karo isya niku rasane wak boten. Subuh wak, tapi niki pripun nggih. Subuh niku nggih ya apik, tapi nek kula amati ning daerah Morotuwa niku malah subuh rang. Nggih Mas. Masjid Morotuwa wong-wong kampung niku malah sregep subuh. Paling bengi lah. Maghrib, isya, subuh niku stabil. Isu-isu wis do mlayu ning masjid. Tapi umumnya memang itu berat. Engko ban terus podo jago ning masjid. Makanya wingi kok wonten Basul Masri yo gawe kopi gerak Bali. Kopi cawe sembako, cawe udut, ban mariban daripada Boyolali luar hari keturun do TV film masjid nanti isya sembahyang mulai jamaah. Lah acara-acara TV isya niku kan biasanya paling nyenengake. Terus jam 7 kan paling nyenengake. Ditinggal kan. Engko nek wis nanti jam 10. Akhirnya kita turun. Niku jamaah oleh masjid ya. Jamaah masjid atau musala. Utawa mungkin sejamaah solusune jamaah karo bojone ning omah solusune kanggo sing wis duwe bojo sing duwe bojo ya jamaah karo jin ya awe-awe kan Soeman sing iso kan sampean ora apa sah jamaah karo jin kan jadi makmum imam terus sampean. Qalu wa inna ma fadlu subha wal isya. Ay ala jama'ati baqiyati sholawati. Tegese daripada jamaah sekiranya pira-pira salat hatta asr sehingga salat asar. Jadi sholat lima waktu selain daripada subuh kan isya. Berarti maghrib, zuhur, asar kalah karo jamaah sholat subuh isya. Li'annaha asyaku. Air jamaah terus atur jamaah fihi ma dalam subuh isya air fil subhi wal isya itu asyaku lebih berat terasa. Rasa mulai subuh naik turu krimis sisa tuah bahilu mulai berlungok musuh bisa ya berkerja musuh sudah TV lain-lain apa kalau sinmim layu kalau rakna diucapno al makna utai pengertian alladhi ya makna aujaba karena tepat ya makna atau alladhi anaha saat temani jamaah fihi ma dalam subuh lan isya iku asyak luwih abot iku maujudun luwih abot rasane iku maujudun wujud fi asli fihi ma dalam asal lakonine subuh lan isya li anna hada karena saat temani iki kilang pengertian yen alladhi aujaba ana fi ma asyak maujudun fi aslihi ma iku mamnuun ojo nganti atau dicegah maknanya ojo nganti diikuti li anal masyaqqah
Karena saat temene rasa abot jamaah ing dalem wektu isya lan subuh iku innama zadat angin pasti bertambah apa masyarakat bidihabi kelawan sebab lunga ila mahali jamaati mari panggonan jamaah mari panggonane pira-pira lakon salat jamaah di masjid lan mushola wa aslu fi'lihim utawi asale lakon itu pokok lakon ini salat subuh lan isya iku layak tadi ora natrapi apa fi'al dzalika dhahabi ing mengkono-mengkono lunga maring panggonane jamaah. Jadi memang kahanane jamaah niku ning salat subuh lan asar niku macam wis abot rasane. Mula ndak boleh ndak usah dineko-neko. Oh maksudnya ini mboten sah. Layu perlu ora usah dineko-neko reko-reko diucapno al-ma'an ladzi aujaba sesungguhnya pengertian yang menetapkan bahwasanya jamaah sholat subuh lan asar ini kok terasa berat niku gara-gara lakoni asal lakoni berarti bentuk sholat itu sendiri wis rasane abot mboten subuh rasane sholat abot mboten isya mboten ning li'anal masyaqah inama zadat bidiyar ila mahal kan tapi keberadaan napa sesungguhnya keberadaan pergi ke masjid ke mushola untuk jamaah niku memang menambahi rasa beratnya sholat jamaah subuh lan isya wa asluhu fihima layak tadi dari kadhab sedangkan asal melakukan sholat subuh lan isya berjamaah itu tidak harus menuntut pergi ke tempat sholat subuh dan isya. Jadi intinya napa sing penting subuh karo isya niku jamaah niku memang abot. Jadi sementing jamaah niku ora kudu ning masjid dihab itu berarti ora kudu ning masjid ora kudu ning mushola ning omah ya wis lakonan. Ning omah itu lah kok tetap napa rasane napa abot. Wa qala lan ngendika sapa Rafi Imam Rafi kanas ana apa as-subuh salat subuh iku salat Adam. Dadi salate Nabi Adam. Jadi wong sing pertama nglakoni salat subuh niku Nabi Adam. Salate mula salat lima waktu niku nglakoni salat nabi-nabi sebelum dahulu kala. Ngoten lah ya. Salat subuh sing lakoni salat Nabi Adam. Wa turu lan ana apa salat dhuwur iku salatu Daud, salate Nabi Daud. Nabi Daud salate mbung dhuwur tok. Wal asru wali utai salat asar ana apa salat asar iku salat Sulaiman. Salate Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman salate ya pas asar tok. Wal maghrib lan ana apa salat maghrib iku salat Yakub salate Nabi Yakub. Wal isya'u lan ana apa salat isya iku salat Yunus salate Nabi Yunus alaihi wassalatu wassalam intaha rampung saka pokok Rafi. Imam Rafi ngendika salat subuh niku sing lakoni Nabi Adam. Berarti setelah Nabi Adam awis Nabi Sus Nabi apa ya salate manut Nabi Adam. Berarti salate subuh tok. Sampai salat zuhur sing lakoni Nabi Daud. Berarti engko urutane zuhur Nabi Daud. Berarti sebelum Nabi Daud, Nabi-nabi sadurunge Nabi Daud ora ana salat zuhur. Salat asar sing lakoni Nabi Sulaiman. Berarti sadurunge Nabi Sulaiman ndak ada salat asar. Kemudian setelah Nabi Sulaiman umat kemudian sampai ketika Nabi liyane meneh nggih ana salat saliyane asar urutan. Nabi Yakub salate salat maghrib isya salate salat Nabi Yunus. Nah, niku kot nagoma teman-teman nagomati dari kai mengkonon kalau Rafi sapa ba'du ben ulama faqala mongko ngendika sapa ba'du ben gampang
nek salat subuh niku sing lakoni Nabi Adam, salat zuhur Nabi Daud, salat asar Nabi Sulaiman, salat maghrib Nabi Yakub, salat isya Nabi Yunus digawe nyanyian kae. Niku gampang ngapal. Sebab fungsi nyanyian niku untuk mudah dihafal. Kalau kadang-kadang awake dhewe niku gampang hafalnya nyanyi, tapi nek ku sing bakat nyanyi. Nek kan Sohiman karena bakat nyanyi, sak lagu tuh jejeg-jejeg. Ayo ono ra sing apa. Ora ono bakat. Qasidah tambah. Dangdut ora Allah. Sholawatan orang sing hafal utuh. Wah, Alfiah ya lali mangbiak. Judule li adama subhun wal isya'u li yunusa wa dhuhrun li dawuda wa as wa dhuhrun li dawuda wa asul li najdihi wa mahribun yaqubu kada syarhun musnadin li abdil karimi fashkuran li fadlihi. Li Adama iku keduwe Nabi Adam subuhun utai salat subuh. Dadi sing nglakoni salat subuh Nabi Adam pertama kali. Wal isya utai salat isya iku li Yunus, salat Nabi Yunus. Prakarsa salat isya Nabi Yunus untuk wahyu kowe nglakoni salat subuh Nabi Adam. Sak umat kowe nglakoni salat isya Nabi Yunus. Wa dhuhrun utai salat dhuhur iku li Daud, kanggo Nabi Daud. Sing entuk wahyu kowe nglakoni salat dhuhur Nabi Daud. Wa asrun utai salat asar iku li Najdihi, kanggo putra Daud tegese Nabi Sulaiman. Wa maghribun utai salat maghrib iku Yakub, kanggo Nabi Yakub. Kada iku kaya mengkono li Adam syarhu li Adam subhun wal isya li Yunus sak teruse nanti Yakub niku syarhu musnadin utawi iku syarhu musnadin utawi keterangan kang ana ing kitab Syarah Musnad li Abdul Karim karangane Abdul Karim rupane sapa Abdul Karim Syekh Abdul Karim faskuron mongko terima kasih teman sapa sira li fadli mare kautamane Abdul Karim. Wa tahsisu kullin utawi ngususake saben-saben suci kanggo Nabi Adam kok salat subuh, Nabi Yunus kok salat isya, Nabi Daud kok salat zuhur, Nabi Sulaiman kok salat asar, Nabi Yakub kok salat maghrib. Lajeng kita Nabi Muhammad saumat kita niki kabeh salat. Kan wonten to niku kabeh salat 5 waktu niku. Salat 5 waktu rakyat dari salate timang Nabi niku wau. Nggih. Bisolatin kelan lakoni salat fi waqtin ana ing dalem waktu. Min hadhil awqatis saking ikilah pira-pira wektune salat. La'allahu menawa tahsisu kullin iku likoni krana anane kullin iku kubilati tampa fihi ing dalem wektu apa tobatuhu tobate kullin al hasalat to hasil to terjadi fi ing dalem wektune salat 5 waktu mau apa nikmatun kenikmatan saking Gusti Allah kang ditampa para nabi mau. Nah napa watasi sukulin bisolatin fi waqtin min hadhil awqat. Kenapa sih Nabi Adam hanya diwajibkan untuk melakukan sholat subuh, Nabi Daud hanya diwajibkan untuk melakukan sholat zuhur, Nabi Sulaiman hanya diwajibkan untuk melakukan sholat asar, Nabi Yakub hanya diwajibkan untuk melakukan sholat maghrib, dan Nabi Yunus hanya diwajibkan untuk melakukan sholat isya sebagaimana waktu-waktu yang sudah ditentukan. La'allahu liqaunil qublat fi taubatuhu. Bisa jadi
karena di waktu-waktu itulah tobatnya beliau-beliau diterima oleh Allah. Jadi mulai Nabi Adam pas sampai gampangnya tikon medal saya suarga hari kan tobat Rabbana dzalamna anfusana dan seterusnya. Oh ya wis tak tompo niku pas waktu sholat subuh kan itu akhirnya ke situ lah ya wis no bentuk syukurmu saya wis sholat subuh. Nah iya pertobatan. Begitu pula Nabi Yunus, begitu pula Nabi Daud, begitu pula Nabi Yakub dan seterusnya Nabi Sulaiman. Jadi ketika melakukan kesalahan sebagai manusia, ini kemudian tobat, ini hasilnya ditompo di waktu-waktu itu, sehingga di waktu-waktu itulah beliau diwajibkan untuk sholat sebagai bentuk rasa syukur datang Gusti Allah. Ini yang harus kita talaini di pikiran awal ini. Kesalahan beliau-beliau itu tidak mengurangi kemuliaan beliau di sisi Allah. Karena kesalahan para nabi niku pada dasarnya salah para nabi niku adalah pendekatan para wali. Salah para nabi pendekatannya para wali datang Gusti Allah. Jadi niku kan enten koyo di Arab niku to. Bebas. Belum kali apa dengan jenengan keder kabeh. Piye Bang Alim ini kan risalah Kusairi yang kan di kanan kan. Gue dibuka. Enten asra napa za nek lali. Kan intine sak ndek-ndek nek ana kaitane sak ndek-ndek nabi. Niku sak dhuwur-dhuwure wali. Terus kesalahannya para nabi niku pendekatannya para wali itu paling para nabi melakukan kesalahan katakan dosa niku merupakan pementokannya pendekatannya para wali imbangannya gitu. Jadi akhirnya kesalahan nabi tidak mengurangi kemuliaan zatiahnya nabi di mata kita di penilaian Allah itu mulia. Au hasalat fi nikmah atau boleh jadi ya bisa jadi di waktu-waktu itu pertobatan beliau diterima. Boleh jadi di waktu-waktu itu terjadilah nikmat turun nikmat datang beliau-beliau. Boleh jadi Nabi Adam ketemu Ibu Hawa ning Jabal Rahmah. Ya pas waktu senenge kaya apa ketemu bojone. Subuh sisan terus bar peteng petang pisah karo jumbule irana rene. Begitu subuh padang kromyang weruh bojone. Senenge banget niku. Pambean bengi kalut pol-poli ngimpang-ngimpi terus lumane pasar jalan kepethuk ceweke. Wah, traktir sak entekan bae sangat seneng. Yes, nikmat-nikmat yang diperoleh beliau-beliau juga dihargai. Jadi nek awake dhewe kepengin entuk nikmat saking Gusti Allah, ya pas waktu-waktu ikulah jungkung ibadah. Ibadah sebenarnya seorang kurang paling kurang niku napa ya salat. Syukur sakjane, syukur sakjane. Pas waktu-waktu iku. Waktu subuh, waktu duhur, paling 5 waktu nikulah. Mula sampai ana jahil itu Nabi wong kok mlakukan salat dengan baik niku pasti napa atine tentrem. Nek kapan antri tentrem ku ya uripe napa ayam. Iya ati tentrem uripe ayam. Saiki wa hikmatu qauli subhi uta hikmah anane salat subuh iku rakaataini rong rakaat dadi khabari kau ana iku rakaataini rong rakaat iku jadi baqo lafal baqo dadi khabari hikmah dadi jumlah qauli subhi kan rakaataini iki jumlah napa mubtada memisah mubtada hikmah karo khabar kok wa hikmatu qauli subhi utai hikmai anane salat subuh yaiku mubtada
Iku rakaataini rong rakaat dadi hubari kana kaun iku bakau hubari hikmah kaslin naumi tetapi kemalasan gara-gara turu. Napa salat subuh kok mbong rakaat tok mergo salat subuh iku cek arasa-arasa ijek bodohan gara-gara tangi itu sampe nek tangi turu langsung kon aktivitas niku lak wegahe pol to hawane jotos sing ngakon ya nyawa durung genep wis dikon mula nek aran nyawane dibenek sik dijen enak. Jadi nek wong tangi turu langsung dikon-kon ora pengalaman berarti wis dijarno sak untara setengah jam sampai kopi. Hargai kopi kan ngacul. Bojo. Ya Allah. Anane salat subuh rakaat mergo aras-arasan gara-gara turku masih terbawa. Mula nek langsung dikongkon 3 rakaat, 4 rakaat tambah jeglek. Wong 2 rakaat kadang-kadang donga rukuk babas ngantuk turu. Wakeh. Di situ masjid iki yo main 20 bal 20 arep sujud babas ngene. Oh iki mati jebul nyembung turu. Karo nek mati kan apik. Turu ya jeneng. Orang belas mati sujud ora belas turu. Dan itu wabah kula nggih niku akhir Gusti Allah dengan sifat alimnya, sifat ilmunya. Oh iki makhlukku nek tangi turu pancen jek aras-arasan ya wis takon ibadah salat subuh ning ya wis ora usah akeh cukup 2 rakaat wae. 2 rakaat kok ijek wabot ngene ya pancen patan ora patah entuk menteri entuk napa wadah kenikmatane ku kurang. Kan iki wadah kenikmatan tadi as-salat fihi napa an-nikmah wa ta nggih. As-salat fihi an-nikmah. As-salat fihi nikmah niku. Wa hikmatu qani kullin uta hikmai anane saben-saben salat minadzuhri nyatane saking salat zuhur wal asri lan salat asar iku arba'an 4 rakaat. Iku tawaffurun nasyati sempurnane giat semangat indah huma ana insan ini zuhur lan asar. Terus hikmahe salat zuhur karo asar kok 4 rakaat kok wakeh men niku napa? Lho sebab ning zuhur karo asar iku menungso paling pecicilan. Pecicilan cara maknane berarti pecicilan. Tawaffurun nasyati kesemangatan ini bener-bener wis sempurna gede, wis ora ngantuk, wis ora malas nek cara jam-jamnya ini kan wah ono duit ono wong ayu kon tapi tangi turu sak ngene mbok didhe wong ayu kan ra patek itu kan itu asar yang durung patek ngantuk konjung lah. Dikala manusia kesemangatan niku membara, memuncak niku kalau tidak diarahkan ke hal yang positif bahaya. Awan-awan wong ini ndalan semangat memuncak wong iki nek diarahkan ke positif yo gampang gendut gampang joto-joto sampai kuasa giras-girase. Nggih tapi mulai yang ini serem dibleyer ning dalan ini kudu bleyer pecil no mencicil. Ketika tidak dialokasikan, tidak diarahkan, giras-giras ini tidak diarahkan hal yang positif bahaya. Makane wis kowe tak kei salat 4 rakaat ben redam. Nasabku giras ben redam. Terus wa hikmatu qadil maghribi utai hikmahe anane salat maghrib iku salasan 3 rakaat. Iku al isyaratu awa isyarah ila annaha maring sakmene maghrib iku witrun nahari ganjine waktu awal.
Kemudian sholat maghrib kok 3 rakaat. Kenapa? Karena maghrib ini merupakan witrun nahar, ganjine awan. Jadi awan niku dimulai cara Isa, dimulai dari duhur asar maghrib, bukan subuh. Karena subuh matahari belum terbit. Terbitnya matahari niku pertanda awalun nahar. Nah, kemudian nanti malamnya maghrib itu keketung witrun nahar, tepinya nahar, puncak itu ganjine utawa pinggire. Karena maghrib meskipun matahari cek surup ning ijek ana napa padang-padang srengenge. Mula diitung bengi niku napa isya karo subuh kan fi fil laili biasan bahasane di kegelapan malam niku setelah napa isya. Mergo wis ora ana mega abang, ora ana mega napa kuning, ora ana mega putih. Pelajaran ini ngoten nggih. Jadi nek ngono salat awan niku 3 wektu. Napa? Duhur, asar, maghrib. Lah, ahabul napa? Aqal witri indal khalqi niku salah. Gitu. Hitungan ganjil bagi makhluk niku 3. Jadi ini bagi makhluk sebab al-witrul hakiki iku Allah. Wallahu ahad. Al-ahad indallah, ahad indallah niku napa witrun. Fallahu witrun yuhibbul witra. Gitu nggih. Nah, hadis Allah witrun yuhibbul witra. Maka awake dhewe Gusti Allah niku ganjil. Manane bangsi siji. Jika Gusti Allah nyenengi perkara sing ganjil. Jadi mula awake dhewe nek wiridan akeh-akeh kon ganjil. Lah kok ana 100 kan ra genep, biasane kan 100 ben 1000 yo, tapi di balik 100 ada 1 sama kosong. Jadi ini ketemu siji. Kosong ada dan tidak ada, bolong di sana. Nah, kosong lah bolong melongkok. Mlebune napa? Engko dadi hak langgeng Gusti Allah. Itu Pak Arif bagian ini bocah. Jadi di bawah. Jadi podo-podo ganjil nek dibalekno antarané makhluk karo Gusti Allah niku pun beda. Gusti Allah ya siji niku. Ganjil makhluk niku paling ora telu. Gitu nggih. Siji ora ana wong niku kok ganjil tidak ada. Bilangan ganjil dimulai dari 3. Gitu nggih. Ya Pak, iya Pak Setu. Halim di sekolah. 1. Ganjil 1. Berarti nek duwe HP siji ini ganjil. Wah, aku duwe nganu ganjil. Berarti di nganu apa niku bojo siji ganjil. Kurang berarti. Lha bojo siji iso diarani ganjil mboten. Kurang ganjil ya kurang. Kurang, jelas kurang kowe. Ya iya. Lha niku mon niku dibutake mawon. Ayo. Di mobil siji ganjil apa genep? Kurang. Cara bilangan ganjil. Salah bilang. Terus arah ke arah menungso hitung-hitunganmu ki lho. Ganjil. Kita kali sendiri. Nah, hitung-hitungane makhluk menungso ganjil niku sithik-sithike telu, 5, 7, 9. Salah genep iki. Siji ya siji. Wa hikmatu qaulil isya'i uta hikmah anane salat isya iku arba'an 4 rakaat. Iku jabru naqsil laili
kanggo nambeli to menampal kekurangane salat wengi alinahari daripada salat awan. Ifi karena iku tetep endal wengi. Fardhu niku teh salat fardhu loro, rupane maghrib karo isya. Wa fin nahari lan iku tetep endalem awan salah satu utawi telung salatan yaitu subuh, maghrib, duhur, asar, maghrib. Paham ya? Jadi nek perkara salat duhur, asar, maghrib niku diitung salat awan. Terus isya bengi subuh diitung salat bengi. Mengko salat bengi niku nggih awit napa? Mula diarani salat bengi biasanya salat sunnah. Ini kan 20 napa? 2 jam 12 ke atas biasanya. Itu yang paling utama sampai sadurunge waktu manjing subuh. Tapi batasannya antarane isya karo subuh. Salat sing utama. Nah, salat isya nggih. Salat isya kok 4 rakaat fungsine untuk menambah kekurangannya salat malam daripada sholat subuh, sholat siang. Sebab di siang hari di fihi fardhani, karena di malam hari niku hanya diwajibkan sholat 2 waktu, yaitu napa? Isya karo subuh. Sedangkan di siang hari diwajibkan 3 waktu, yaitu asar, napa? Ma'duhur, asar, maghrib. Mula dhuhur niku memang ada hadis sahih. Niku dhuhur wau li annal maghrib napa wau witrun an ila annaha witrun nahar niku memang hadis sahih. Salat maghrib niku dadi ganjilane salat awal. Niku hadis sahih. Tajibu Wa'lam lan ngerti sapa sira ana salata ing satemene salat 5 waktu iku tajibu wajib apa salat bi awalil waktu dilakoni ing dalem kawitane wektu wujuban lan wajib muasaan kang dijembarake diperluaskan dikasih toleransi keluasan. Falahu mongko iku entuk kanggone wong atahiru tay menunda sholat an awali sange kawitane waktu ila waktu sampai waktu ya sabuha kang kamot apa waktu ing lakon sholat bisyarti ayat zima kan syarat ento nengojo sapa wong ala fi'liha kang ala fi'a ing lakon sholat fi dalam waktu akhir. Kowe ngerti yo saiki salat 5 waktu wa alam anna salat kowe ngerti bahwasanya salat 5 waktu tajibu bi awal waktu wujuban wasa itu harus dilakukan di awal waktu dengan kewajiban yang muasa, kewajiban yang dikasih renggang, toleransi. Jadi artinya apa? Semenjak salat zuhur jam 12 disitulah kewajibanmu melakukan sholat azan, tekad untuk melakukan sholat azan. Tapi di awalin waktu sebab masuknya waktu duhur sudah wajib. Tapi kewajiban ini orang kudu jam 12, betul ya? Muasa maknanya jam 12 diperluas sampai waktune asar. Cara tebuni wujuban muasa, kewajiban yang dikasih kelonggaran. Orang kudu saiki ngono ya. Orang kudu saiki. Ya mulai saiki tapi iso nganti engko. Kowe nek saiki awas. Ora ngono. Awas ya. Kapan saiki ora rene. Ya, sik dikasih. Wis pokoke saiki kudu rene. Nek saiki ra iso ya engko jam-jam 12. Jam-jam 1. Ya ngono ki lho. Mau kaya diwacem. Kowe nek saiki ya kudu rene saiki. Nenek saiki, nenek ora iso njupit ya wis ngono. Jangan ngono. Wis ora iso, saiki ya saiki. Ya nek iso repot. Saiki ya saiki.
ini putus kita. Wah, harus datang. Kalau datang berarti bukti cintamu gombal, putus. Ya wis nek reso ya sesuk ora apa-apa Mas. Wah, enak. Nah niki lah. Bentuk kasih sayang Gusti Allah sampai mewajibkan tapi wis awake dhewe nek di kayak saiki kaya anake njaluk ngono kita ya. Anake Pak Arif njaluk. Opo? Njaluk HP saiki masa tanji duit kan mumet. Saiki ora saiki mbok melayu. Wah, bingung. Nunjuk rapi saiki nek ora kae ora. Wah, repot bener. Ini wujuban kewajiban yang masih dikasih tenggang kelonggaran. Tajibu bi awati bi awali waktu tegese kelawan wektu akawitane wektune sapa al mahdudi kang wis dibatas-batasi syar'an menurut syarat menurut agama. Jadi semenjak masuknya waktu sebagaimana waktu-waktu yang ditentukan wis dibahas, katakan kalau di jam 12 masuk waktu zuhur, jam 3 masuk waktu asar, jam 6 masuk waktu maghrib, jam 8 jam 7 masuk waktu isya, jam 4 masuk waktu subuh. Ya sampai itu. Dari jam-jam itu berarti nopo wajib nglakoni salat sebagaimana waktunya. Tapi orang kudu jamku kuwi, mulai jam kuwi ngono ya. Tapi ora kudu jam kuwi mergo muas. Wujuban muasaan muasaan tegese dilonggarno fi dalem wektu. Fala yajibu maqara wajib apa fi'lu sholati nglakoni salat lima waktu bi awalil waktu dalam kawitane waktu al-fauri dengan sesegera mungkin, sak cepet-cepete, kelawan sak cepet-cepete. Artine la yajibu fi'lu sholat bi awal waktu al-faur, ora kudu nglakoni salat di awal waktu, tapi kewajiban nglakoni waktu sejak masuknya waktu, tapi ora kudu langsung iku, ora kudu. Falahu atakhiru an awalihi, oleh sebab itu boleh bagi seorang untuk menunda waktu dari awalnya waktu. Main jam 12 niku wis mlebu wektune salat zuhur, ya itulah lakoni salat jam 1. Itulah lakoni salat jam 2. Ya sebagaimana waktu-waktu wingi ana waktu fadilah, ana waktu itulah bahkan lakoni jam salat zuhur jam 3 kurang 5 menit. Nah umpamane asare jam 3 ngono lho ya, entuk wujuban muasa'ah. Mufarraqun iku den kembangno apa falahu takhiru ala awalihi alama ingatasi keterangan yang tadi kan nuntut kepahaman ilma apa ma keterangan qabla ing dalam sadurunge ma. Jadi falahu takhir an awalihi itu pengembangan keterangan atau pemikiran daripada wujuban muasaan. Cara wong wis cerdas wujuban muasaan tanpa ono falahu takhir an awalihi lawati niku berarti wis paham. Oh niku sholat 5 waktu niku diwajibkan di awal waktu dengan kewajiban yang dikasih kelonggaran. Berarti longgarnya kapan? Sampai waktunya habis atau masuk waktunya sholat yang lain. Niku jajane wis paham. Ning ben awake dhewe tambah paham, falahu takhir dikasih keterangan sing lebih lengkap. Nek ngono entuk nunda-nunda salat dari awalnya waktu sampai waktu yang isih kena gawe salat. Berarti nglakoni salat zuhur kurang 3 kurang 5 menit niku ijek kena. Mergone 5 menit gawe salat 4 rakaat yo ijek cukup. Ning kadang-kadang wis dikei falahu at-takhir we ora paham meneh. Lah sudah ngerti betul. Pancen ora paham ya wis ora paham. Salah paham iki. Malah akhirnya salah paham. Lho kaya piye kowe? Ngaji jam 12 kok cek jago nganti jam 2.
Jam 10 sudah iki harus dipahamkan. Mamane tunggu-tunggu to. Wae piye majelis ngaji boleh-boleh nganti jam 12 jam ngaji. Lebar ngaji kok cek jago sate ngaji jam 2 orang sembahyang. Nah niki harus dipahamkan wujuban muasaan. Wae sing ora paham. Ila waktin yasauha murtabatun bikoli ku disehubungno bikoli klan dawe syareh wujuban muasaan. Ila waktin yasauha ai wa yastamiru tegese tetep to masih bertahan tetep ono apa dalika mengkono wujuban muasaan ila ayat kok sampai yen to tetep to tersisa minal waktu saking waktune salat apa qadrun kira-kira wektu yasauha kang amat apa qadar ha ing lakoni salat bi akhafi mungkinin kelawan napa luwih rendah-rendahe perkara sing iso kang nglakoni salat. Fayadiku mengkoru pekebang dari sholat hina idin indal nalikane mengkono-mengkono hina idin indal nalikane mengkono-mengkono niku wau qadrun yasa ayakum minal wakti qadrun fatajibu mongko wajib apa sholatu sholat fauron kelawan cepet-cepet. Artinya napa yastamiru dalika. Jadi wow kan enten wujuban puasa kewajiban yang dikasih kelonggaran. Niku artinya kewajiban itu tetap bertahan orang kan bar kuwi ora wajib ngono ya. Oh wajibnya sholat zuhur jam 12 mergo iku awal waktu. Berarti nek jam 12 putus seprapat wis ora wajib sholat zuhur goblok meneh. Wayas berarti wujuban puasaan berarti iki yo dikasih kelonggaran sampai terus wajib melakukan sholat zuhur. Tidak ada ambang waktu kecuali masuknya sholat asar. Menurut memiliki tafsirannya wa yastamiru dzalika ila yaqqa minal waqti qadru yasauha bi akhafimu. Kewajiban melakukan sholat zuhur katakan niku sejak sholat zuhur masuk. Sejak sholat zuhur masuk nanti jam 12 pamane niku sampai terus ambang waktu yang paling minim untuk memungkinkan melakukan sholat zuhur. Lah ambang waktu no. Aku roto guys gitu. Ambang waktu. Ini katakan 5 menit berarti jam 3 kurang 5 kan akhafu mungkin ambang waktu. Nah berarti niku masih dari jam 12 sampai jam 3,5 niku diambang waktu. Setelah jam 3 kurang 5 sampai jam 3 niku wujuban fauron, gitu ya. Harus melakukan sholat dengan cepat-cepat mergo niku nek ora diwajibi cepet-cepet selak mlebu sholat asar. Jadi nek jam 3 sampean cek muni ya salat engko sik. Ora apa-apa. Jam 3 kurang seperempat ya salat zuhur yo engko sik ya ora apa-apa. Tapi nek wis muni jam 3 kurang 5 menit muni engko sik niku dosa karena sudah diambang waktu. Paham ya? Niku harus wujuban fauron, ora wujuban muasaan. Wujuban fauron niku dari awal waktu sampai napa ambang waktu. Dari ambang waktu sampai habis waktu ya niku wujuban fauron. Kewajiban yang dilaksanakan dengan seketika. Paham ya? Wa yasihul lansah apa yakuna yen to ana apa qauluhu dawe Mbah Muin ila waktin mau iku murtabatun den hubungno bikoli lan dawe Mbah Muin falahu at-takhiru biqadrin falahu mongko itu kang wong at-takhiru den akhirake salat wa yuqaddaru nek ngono wa yuqaddaru den kira-kira akeh lil awali maring
waktu sing awal apa nadiru perbandingane awal. Bisyartin ilah murtabatun bikuli falahu at-tahila wala akhara qalu falahu at-tahil ilah alqaul ila waqtinya sahla kana awla wa ansaba ayyazima. Nah niku illa ayyazima falahu at-tahil ila ayyazima bisyarti ayyazima maka kelawan syarat yen to nyengojo sapa wong untuk melakukan sholat di akhir waktu. Jadi misalnya ngeten niku kudu wajib jam 12 masuk waktu duhur sampai ora sholat ora apa ora sholat tapi ning aja engko sholat arep tak lakoni jam 1 engko sholat arep tak lakoni jam 2 engko sholat arep tak lakoni setengah 3 gitu deh ya azan bisyarti napa bisyarti niku bisyarti ayat zima ala fiha fihi nek sebab azam niku tikat bulan engko sebelum jam 3 mengatakan jam 3 prasolawat akan sholat iki ada perhatian betul sampeyan ku ngingin lawan namanya jam dilai apa meneh ngomong tapi dinilai jam ada perhatian begitu jam 3 kurang seperempat akhirnya dengan berkemas-kemas. Jadi disitulah syaratnya kewajiban wasaan niku diperbolehkan. Bisyartin falahu at-takhir ayat zima ala fi'liha fil waktu itu dalam waktu akhir salat wa hina idin lan dalam nalikane iki kila ayat zima layak samu moko ora dosa sapa wong lau mata lamun mati sapa wong qabla fi'liha ing dalam sadurunge lakon salat walau ba'da imkanihi senajan ing dalam sawise mungkin salat mampune wong ing lakon salat bihilafi maklanu layani kenyataan idza lam ya'zam nalikane ora niat utawa niat kon napa nejo utawa niat sapa wong ala fi'liha ing atase nglakoni salat fa innahu ana ing akhir wektu fa innahu mongko sadene wong sing mati sadurunge nglakoni salat iku ya samu dosa sapa wong hina idin ing dalem nalikane ikilah napa ikilah nggih lam yazal. Jadi bau kudu dibarengi aku mau arah lakoni sholat dulu gua tak lakoni setengah 3 misalnya. Kemudian kita kan dari jam 12 sampai setengah 3 jelas durung sholat. Kemudian jam 2 Kang Soiman mati umpamanya mati nafsune tambah bahaya mati nafsune nafsu birahi mati bahaya. Lah niku akhirnya mboten kedusan. Oleh lam yang sama. Berarti kan durung sholat. Mergo azmi niate arep lakoni sholat setengah 3 delalah jam 2 mati. Turu. Umpamane saya merasa deg-degan. Wis tak kasih umpamane kok. Di rantungan lagi contoh kayak gampang soalnya. Contoh sing paling pantes soal mati kan sampeyan. Langsung mati sih. Nah niku jam 2 mati lam yaksam wahina idin lam yaksam lam mata qabla fiya walau ba'da imkanihi meskipun janjane jam 1:30 marek sholat iso-iso wae kan ngoten to iso-iso wae tapi karena dia sudah ingin melakukan sholat dulu setengah 3 delalah jam 2 mati ya wis ora apa radu sok gara-gara ninggal sholat bener ya gara-gara ninggal sholat duhur. Terus bila fima dalam yasam ala fi'ya fa innahu yasam lina idin. Lain halnya ketika seorang tidak punya niatan untuk melakukan sholat zuhur di akhir waktu misalnya wis masuk waktu zuhur jam 12 jam. Orang lek sholat terus luwe orang niatan engko jam zuhur tak lakoni setengah 3 lah jam 2 mati. Nah niku dosa. Jadi niatan niku perlu. Niat rapi yo perlu. Wis pokoke aku rapi.
Pokoknya aku pengen wong tuwa. Pokoknya aku lan iki pengaruh ini. Jadi sak durunge rabi kok misalnya mati berarti hukumnya wis ora mautul azib, matine wong bujang. Cari Pak Alim sengsara sore wong mati niku nek mati napa bujang. Jadi sampean tetep kentengi wae niate. Aku tetep rabi. Nah iso sebelum umur 30. Lah umurku wis kelewat 30. Aku dhisik kan ya umur padha ae. 17 rabi. Waduh 17 kok rabi ya Allah. Wis 30 Gusti muasaan. Tak kasih kelonggaran 30 tuh rabi meneh. Ya wis 3 loro Gusti 3 loro jek rabi. Muasaan meneh Gusti. Ya wis 35. Nah 34 ge rabi dol. Saumpamane aku mati berarti kan orang mautun asibun. Dino wal azmu di jam 12 terus semua itu azmu al makruh khos jauh dirangkungke ya sampeyan kita nggih kan setengah siji lah. Semoga manfaat barokah al-Fatihah.